Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Gusti Yesus tasih nglajengaken anggenipun nuntun para murid dalem bangun komunitas sing ideal, komunitas sing selaras kalian kersa dalem Gusti. Kathah banget ingkang kedah dipun lampahi dening para murid supados saged mbangun komunitas bahagia. Awit jejering murid-murid dalem Gusti menapa malih pasamuan perdana para murid temtu dikersakake Gusti bisa mbangun dasar paguyuban sing teguh santosa kuat, saged nangani utawi ngatasi maneka wani tantangan saking jaman majaman. Nek pondasine ora kuat temtu kados griya bisa cepet rusak, omahe ya bisa ngambruk, bisa ora tahan ngadepi maneka warni cuaca utawi iklim. Anggenipun Gusti Yesus nuntun boten namung menggaing bab-bab kautaman kamanungsan, ninggih kados pundi sacara rohani relasi kalian Gusti menika ngawuhake kasainan utawi pengaruh efek dampak dumateng relasinipun kalian sesami. Mirungganipun rikala para murid jejering paguyuban rohani lumantar sembayangan sing diaturake ing ngarsa dalem Gusti menika nggih ngawuhake dampak positif wonten ing paguyuban. Tumraping Gusti sembayangan sing daki-daki, sembayangan sing luar biasa ora ana gunane yen ora agawe paguyuban utawi relasi antarane para penderek dalem Gusti boten sansaya sae. Nah, kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring tuntunan. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 6 ayat 7 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid mangkene, yen kowe sembayang aja ngladrah aturmu kaya carane wong kafir, awit wong-wong mau padha ngira manawa marga akeh tembung sembayangane bakal dikabulake. Mulane aja niru wong-wong mau. Jalaran sadurunge kowe nyuwun, ramamu wis priksa apa sing dadi kabutuhanmu. Mulane yen kowe sembayang matura mangkene, Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, kraton dalem mugi rawuha, karsa dalem kalampahana wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sakmenika, sak kathahing lepat nyuwun pangapunten dalem,
kados dene anggen kawula ugi ngapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tinebihna saking panggoda saha linuwarna saking piyawon. Awit manawa kowe ngapura luputing liyan, Ramamu ing swarga ya bakal ngapura dosamu. Nanging yen kowe ora gelem ngapura wong liya, Ramamu ya ora karsa ngapura dosamu. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring tuntunan kados pundi para murid dalem anggenipun bangun paguyubaning murid tansah purun asung pangapunten tumrap setunggalan setunggalipun. Naminipun gesang sesarengan kadangkala sok saling surup, salah paham, nglarani, mbuh disengaja apa ora, kelampah wonten ing gesang sesarengan. Ana ing brayat wi sing atase dasare dodene tresna tinresnan, sok-sok ya bisa nglarani, sok-sok ya saling surup, salah paham, menapa malih sansaya sepuh, sansaya suda rungon, suda mripate, blawur, menika kadangkala njalari salah paham. Le ngendikan ya wis ora cetha, terus ya sansaya bisa kerep le salah paham. Menapa malih wonten ing gesang sesarengan sing lintas keluarga. Mila semangat sumadyo ngapura dipun tedahaken dening Gusti Yesus anggenipun bangun gesang sesarengan. Ora ana gunane wong tansah munjuk ing ngarsaning Allah nyuwun pangapunten, rumaos dosa, ngakoni dosa ning ora gelem ngapura utawa njaluk ngapura marang pepadha. Mila sembayangan sing sae boten bab tembunge kuwi akeh apa sithik, tembunge kuwi apik apa ora, ning kados pundi sikaping gesang menika mratelakaken sikap sembayang ing ngarsa dalem Gusti. Apa-apa sing awake dhewe lakoni lan lampahi wonten ing gesang menika kabeh ya konjo ing ngarsa dalem Gusti. Mila sembayangan Rama kawula ingkang dipun paringaken Gusti menika boten namung mantra mujarab kangge kula panjenengan, ning sembayangan menika mratelakaken kersa dalem Gusti tumraping awake dhewe anggenipun bangun gesang sesarengan. Ingkang sepisan kados pundi kula panjenengan anggenipun gesang sesarengan menika ingkang utami lan sepisanan mulyakake ngluhurake asma dalem Pangeran. Lan anggenipun bangun sikap gesang ing alam donya nggih kados ing swarga. Aja ngasi umpamane aku pengen munggah swarga, aku pengen dadi wong suci supaya pantes mlebu swarga, ning ora tau sembayang, ora tau misa, ora tau tumindak becik. Nah menika cerah antawisipun gesang kasuwargan lan gesang kadonya. Mila anggenipun kula panjenengan lumampah ing alam donya kados-kados ing swarga. Ingkang kaping kalih kados pundi kula panjenengan anggenipun bangun gesang sesarengan nggih apura ing ngapuran. Ora mung awake dhewe nyuwun pangapunten saking Allah, ning ya awake dhewe bisa ngapura tumraping liyan. Supados menapa yen kula panjenengan saged mbengkas maneka warni dosa wonten ing gesang sesarengan menapa dene ing gesang pasrawungan, awake dhewe bisa linuwarake saka panggoda lan saka piyawon. Kawula nyuwun tinebena saking panggoda saha linuwarna saking piyawon. Awit yen kula panjenengan bangun gesang sesarengan sing kabeh becik anane, ora ana sing jenenge panggoda, ora ana sing jenenge piyawon utawi tumindak awon.
Ning nek ing antaraning warganing paguyuban menika siji wae sing ora gelem ngapura utawa ora gelem njaluk ngapura, mesti anane ya awon, panggodane ya akeh. Naminipun awake dhewe ora gelem ngapura ateges awake dhewe isih duwe rasa dendam, rasa sengit, rasa lara wonten ing manah. Terus kan tembunge tumindake sikape kan elek kabeh tumraping wong sing durung awake dhewe apura. Paling nek awake dhewe bisa tumindak apik marang wong-wong sing durung awake dhewe apura, paling ya mung lelamisan. Katone wae apik ning ati tetep sengit, ning ati tetep dendam. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.